dumateng sesama boten pilah-pilih sang saka duwi warna kaparingaken dening Ketua BPD Desa Amberan noninggih Bapak Barokah SPD MMPD dumateng Komandan Koramil Amangun Wonosobo Kang Raharjo kanggo nggayuh kabeh mau dadi njaluk kabeh unsur pemerintahan kecamatan, kelurahan, desa lan warga masyarakat Cancut Taliwondo bisa njaga guyub rukun manunggale cipta rasa karsa apa dene karya mulih Wonosobo bisa unggul ing samubarange maju lan raharjo. Kapan menika sak perlu hangestreni rerangken pengetan ambal warsa kaping 108 Kabupaten Wonosobo nglenggono minangka jalma limrah ingkang tansah sumindhe ing ngarsa paduka Gusti saha tansah nyuwun tumetesing warih kawicaksanan tansah ngrantu